وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وعلمنا من لدنك علما نافعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. الفاتحة. Wa man taraka fudulat ta'ami muniha lazzatal ibadati. Ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam qala man sabara 'alal qutis syadidi sabran jamila askanahullahu minal firdausi haitsu sya'a. Wa man lan utahe sapane wong iku taroka ninggal sapa man fudulat ta'ami ing leluweane panganan. Muniha mengko den paringi sapa man lazzatal ibadati ing lezate ibadah. Prinsip ini bisa menjadi dasar evaluasi bagi diri kita. Lapo dhewe iku kok males sholat, lapo kok males wiridan, lapo kok males zikir, bahkan males ngamal keapian. Iku kena didelok kadar mangane dhewe. Kena didelok kadar mangane dhewe. Kira-kira rata-rata sedina suwi mangan ngombene dhewe iku berlebihan apa ora? Rata-rata berlebihan. Nah, mangan sing berlebihan tanpa wates iku iso nyehatno jasad, iso gedhekno syahwat, tapi iso ngelemahno rohani, iso nutupi nurani. Makanya wong iku ning kakean mangan aja arep-arep duwe ati sing padat, ati sing landhep. Mergo tutupe nurani, tutupe basira, peninggal ati iku syahwat. Makanya wong ku ning kepengin makan basirae, nurul basira ndek atine, iku kudu sering lesu. Gak iso lesu tiap hari, minimal lesu Senin Kemis. Gak iso lesu Senin Kemis, minimal ono dalam 1 tahun itu poso berturut-turut. Itu dalam rangka melatih sisi rohani kita. Sama yang kepengen atine landhep, basiroe kuat, peninggal batine kuat, peka. Ya kudu pernah lakon secara ekstrim ngempet syahwat. Nah, syahwat itu ana loro. Syahwat farji karo syahwat batni, weten. Syahwat iku ana loro. Wong iku ning nuruti syahwat weten ya mangan, ben ana panganan saut, ben ana ngombe disaut. Opone pas duwe akeh. Tambah galaran-laran oleh jajan, oleh mangan ngombe. Nah, itu kalau tidak berbatas, rohani ini tambah peteng. Hati ini tambah peteng. Dijak ngaji males. Karena buat dia ngaji itu nggak nikmat.
Mergo ngaji ku urusan rohani gak urusan jasad. Sementara rohani nih loro gak gelem. Saya ibadah males, saya ngaji ora gelem. Iku aslinya cerminan ning rohani ini lagi dalam keadaan sakit. Padha karo jasad iku ning loro, apa meneh lorone nemen. Mangan ora doyan. Ngombe ora doyan karepe wis gak mangan gak ngombe wis kadung loro. Padahal mangan ngombe itu adalah suatu kenikmatan. Tapi kalau sudah dalam keadaan sakit, jasad nggak mau menerima apapun yang bermanfaat bagi dirinya. Begitu juga rohani. Kalau rohani itu sakit, maka hal-hal yang itu merupakan kebutuhan rohani gak gelem. Akhirnya tambah mati. Gak mati wonge, mati peninggal basironya. Nah, paling enggak dalam hidup zaman itu ya ono posone. Sebenarnya Ramadan itu bisa kita gunakan untuk itu. Cuman puasa Ramadan kita itu juga nggak berkualitas. Sahur tanpa batas, ya. Akhirnya puasanya itu turu ya. Nah, jadi puasanya cuman mungkin ya sak jam barang. Ya di selani sholat. Kita berandai ini gak tinggal sholat lah. Turu mari subuh, zuhur, azan, tangi, sholat. Mari sholat turu mana? Ya betul, memang puasanya sah. Min haitsu tarkul ma'asi dapat. Tapi kemaksiatan itu jangan dikira kemaksiatan meripat, kemaksiatan telinga, kemaksiatan lisan. Sama turu lah mandekat ya. Maksiat lisan, maksiat meripat, maksiat pengrungu utawa kuping. Tapi jangan dikira turu terus itu ya maksiat. Maksiat apa? Males itu maksiat. Makanya Rasulullah dhewe istiqomah donga, Allahumma inni a'udzubika wa minal jubni wal bukhli, minal hammi wal kasal. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal. Nah, wong turu kena sifat ajz karo kasal. Ajz ku awake apes, awake mandek gak apes piye? Apes-apes wong nalikane turu. Gak oleh apa-apa, gak ono amal apa-apa. Baik jasmani maupun rohani. Apes-apes wong nalikane turu. Kalau turu kadang malas. Melek tapi meneng. Karo ngelamun, karo gadget. Gadget itu menuruti nafsuan. Walaupun tidak kemaksiatan, israfnya kemudian menjadi maksiat. Karena setiap israf itu maksiat. Walaupun itu awalnya mubah, awalnya makruh, tapi kalau sudah dalam batas israf berlebih-lebihan, malah ngelakoni kemaksiatan yang disebut israf. Itu mikir ngono. Kita itu problem, melek maksiat, turu, apa-apa ya repot. Turu gak ada apa-apa, ya cara ganjaran lah ganjaran. Tapi cara ganjaran itu sangat rendah kan. Meninggalkan maksiat dengan tidur itu kan kualitasnya sangat rendah kan, grade-nya itu. Nah biar tinggal maksiat karo kenikmatan. Nah sampai tinggal maksiat karo muter tasbih silong. Astagfirullahaladzim. Nah itu baru mutu. Sallallahu alaihi Muhammad. Gak maksiat tapi ibadah.
Tapi kalau gak maksiat mergo turu, itu adalah standar apa? Penghindaran yang sangat rendah. Penghindaran maksiat yang sangat rendah. Ya, kembali lagi bahwa kalau pengen sampean rohani ini sehat, rohani ini bergas, semangat di ibadah, di amal soleh, harus diatur. Makanya kudu diatur, harus diatur. Minimal 1 tahun sama itu pernah poso. Ramadan itu kalau sampean manfaatkan secara maksimal, jadi sahur itu diakai mergo wedi kok kleson. Nggo ning buka kakean mergo apa kakek gak enak buka ya. Enak-enake mangan kok saiki ya diakai yo. Wah enak-enak. Jadi belas dendam. Selalu begitu. Nah, itu sebagai bahan introspeksi kita bersama. Hidup kita itu masih berputar-putar di pola-pola model ngono. Akhirnya gak ada peningkatan sama. Goreng tua tambah getut, sama yang tua tambah getut. Karena sebenarnya orang itu kalau sudah tua, kebutuhan fisiknya berkurang, tapi rohaninya mas kadung mati. Orang rohani nggak tahu wiridan, nggak tahu zikir, bodik dan duga. Nah, masa itu kan akan berakhir. Saat ini sama masih enak-enak mangan, senok, untu cakep. Terus saraf rasa sampean itu masih penuh. Jadi mangan apa-apa rasa nikmati maksimal. Bukan yang wis tua, sembarangnya mudun. Nah, ketika kebutuhan fisiknya itu sudah berkurangnya itu sangat rendah, itu merupakan siksaan yang luar biasa. Lupa, kelapo, akhirnya sing dipikir itu ya, balik itu hanya mana di sawah yang mikir sawah, dilembing sawah, apa nih pedagang yang ono, dilembing kaya dodolan ono sing tuku, padahal durian. Nah ini karena memang almarhum yamutu ala ma'asya. Balik rodoman. Sebenarnya kebiasaan kita itu dari mulai kecil sampai remaja sampai menuju tua. Tua ini adalah wujud kebiasaan kita nalikane nom. Makanya walaupun kita itu punya kebiasaan mubah katakan hiburan, tapi kalau bisa sisi positif sama harus lebih banyak. Karena nanti sisi lebih banyak itu akan muncul di hari tua. Makanya ini kalau betul ngapain apa ini hafid Quran bisa dinilai lancar lah. Bukti ini murid-muridnya kata sing berhasil ngapal Quran tiada hari tanpa terus. Akhirnya ketika memorinya, operasi otaknya sudah bermasalah di rumah sakit karena keracunan, ya keracunan, ibaratnya rondo-rondo konslet lah intinya, karena pengaruh sakitnya. Sing metu apa? Quran. Dreming Quran. Mergo tiada hari tanpa terus. Semoga wong sing ahli zikir, endingnya juga nanti zikir. Bawa istighfar, bawa sholawat, banyak ahli sholawat, ahli istighfar. Seperti itu terus. Makanya almar'u yamutu ala ma'asa itu adalah seseorang itu akan mati tergantung pada kebiasaannya ketika hidup. Kalau kita ngomong kebiasaan berarti porsinya lebih banyak daripada yang lain. Gitu loh. Kalau kebiasaan berarti porsinya lebih banyak daripada orang lain. Dari yang lain. Nah, yang banyak ini nanti yang dominan di akhir hayat. Itu yang berbahaya. Didik nyusul, cuk. Yang nyusul nazak, cuk. Tapi itu bukan kebiasaan saya. Gua bang muring-muringan, mbek wong. Masih muring-muring, ora trimo, loro ora trimo. Ate mati gak trimo. Ayo sing muncul terus.
emosi, mati dalam keadaan emosi. Naudzubillah min. Ini harus kita serap hal-hal seperti ini. Ruya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ruya dari riwayatkan apa Nabi saat mereka Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ala ketika sapa Kanjeng Nabi. Manut sapane wong kusandara. Manut sapane wong kusandara sabar sapa man alal kuti ing atase panganan. Asadidika kasar. Asadidika kasar. Ono panganan tapi panganan-panganan sing watos kasar. Ora enak lah cara normal. Sabrun kelawan sabar jamilan kang indah. Jamilan kang indah. Askana mongko bakal manggokno. Askana mongko manggokno hu ing man sabara. Sapa Allah minal firdausi saking swarga firdaus haitsu sa'a sekirane karep sapa man. Jadi di surga itu punya banyak pintu. Nah, tiap pintu punya keindahan sendiri-sendiri. Pintu gerbang megah terus nggak bisa dibayangkan, terus beda-beda pintunya, berlapis intan, marjan, yakut, emas, dan kamu weding. Nah, itu bisa memilih nanti pintu yang mana yang kamu masuk, punya selera sendiri-sendiri. Nah, artinya gini, kenapa di sini waktu disadid? Kadang kan panganan itu ono panganan kadaluarsa, ono panganan anyar. Nah, dalam situasi tertentu kadang nggak ada pilihan, kita harus makan makanan yang sudah lama, nggak layak makan sebenarnya. Tapi ono yang mau ikut, yang terus gak sambat. Ngono itu luar biasa. Ibaratnya ono sego empuk, ono sego atos. Nah, ono nih sego atos, terus kita makan sego atos itu tidak sambat, gak ngersulo, malah tetap syukur. Itu nanti kompensasinya luar biasa di surga. Nah, penyakit biasanya wong gak gelem mangan, gak enak. Perkosa ono pilihan. Kadang akhirnya sego sing asline kena dipangan dibuat gara-gara wis basi ya. Wis apa? Wis anyep. Akhirnya dibuat. Tapi orang sing pinter gak dipangan dalam bentuk nasi yang sudah lama itu, tapi di PP dikarak jadi enak. Itu pinter berarti. Innal mubadzirina ikhwanas sayati. Terus dia bisa nikah buat karang olah apa alih rasa. Orang kita akan hadis sebab Abu Syekh warwiya lan riwayat kenapa Nabi sallallahu alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ketika sapa Kanjeng Nabi ayyum ri'in endi-endine wong ayyum ri'in endi-endine wong istaha kang kepengin sapa imri'in syahwatan kelawan kepengin temenan faradda mongko nolak sapa man syahwatahu ing syahwate man wa athara lan ngalahno sapa man wa athara ngalahno sapa man ala nafsi ing atase nafsune man wufira mongko den ngapura sapa lahu keduwe man wufira mongko den sepura apa lahu keduwe man. Aku eling ya ono Gus putrane iki. Itu termasuk amalan yang sering kula titeni niku ben pengen apa-apa pengine kok nemen tambah gak dituruti.
Nek sekedar pengen dituruti. Tapi nek pengen wis temenan, tambah gak dituruti. Nah itu bagian teko tirakate. Nek gak wale, nek gak pengen biasa guru kudu dituruti. Tapi nek wis gak kuat mengkot dituruti, iku enggak. Makin memuncak syahwat itu makin dihindari. Nah itu mendalil luar biasa. Jadi gara-gara gak nuruti, padahal tingkat tekanan itu makin tinggi, maka pentalan daripada penahan itu adalah lebih tinggi lagi. Makanya Riyadho itu sebenarnya adalah melakukan amalia ekstrim untuk mendapatkan sesuatu yang ekstrim. Riyadho. Pokoknya Riyadho itu ngelakoni ibadah sing berat, makin berat, pantulan daripada amalia itu sendiri agak tinggi. Itu prinsip Riyadho. Sapodo pengen orang takwa itu hidup di lingkungan kemaksiatan. Itu tekanannya kan kuat. Nah ini sampeannya endreng, warga AB, konco-konco AB, kumpulan AB. Nah sing hidup dulu didoli dulu. Nah menurutku tetap kekeh. Melok kegiatan itu luar biasa pantulannya. Derajatnya tinggi sekali. Walaupun amalnya ibadahnya sama, tapi tingkat menahannya itu lebih kuat karena rangsangannya juga kuat. Nah, sama dengan ini sebagai teori sama pengen apa-apa jadi dituruti. Tapi terus gak pandai pengen yang dituruti. Tapi kalau prinsip pelajarannya guru kita tuh enggak apa-apa utara. Nah, ngeten iki kula lampahi napa mboten. Senajan kula pengen yang jenengan boten berkenan, elek mungguh jenengan boten kula lakoni. Senajan toh kula boten seneng ning perintah kula lakoni. Orang maneh ninge putri Nyai Zainab kula diceritani Gusti kula. Suwun tuku barang, tapi ning ana kanca mlet langsung digawe. Walaupun dia seneng. Ning ana kanca mlet digawe. Pas kalungan emas nang luaran piye, tapi di pondok. Insyaallah gak sampai. Gak sampai. Ono wong nang mlet sesuatu yang di jauh standar itu kan kadang ya mikir. Jadi neng ada puternya kiai yang amaliannya begitu. Sampai pernah pulang sandal. Mergopo pulang sandal itu kanggo menghindarkan konco-konco tidak ngerasa. Sandal sak karung ini tuku, tapi jejer-jejer ngarepe kamar-kamar untuk umum. Biar apa? Biar konco-konco nggak terjerumus di gasap sandale uang mereka kan akeh sandal. Nah itu sampai ke titan model-model. Tapi ya tetap standar sih. Orang kok semua nambah mobil tuh kayak uang ya gak sampai rono lah. Kok semua nambah rumah supaya tuh kayak uang ya konyol. Ukuran. Ya tentu punya ukuran yang wajar masih. Ayumri'in saha sahwatan farada sahwatahu wa anzara ala nafsihi wa birana. Rawa nyeritakan gue ngadis sapa ad-Daro putri. Manutai sapane wong utarakan ingkang sapa man wudu lam dhahki. Wudu ing leluwene guyu. Wudu lam dhahki leluwene guyu muniha mengkoten paringi anugerah sebab man al haibata ing wibawa. Tapi yang guyune Gus Bahak ya siji. Karena setiap tawaan itu tawa ilmiah. Nah, kalau tawaan kita itu sering menjijikkan. Tawani kiai alim ya silakan. Karena sadar akan misaati rahmatillah. Jadi guyunya itu guyu dalam kesadaran syukur. Dewe enggak guyu sekakaan lalu sembarang.
Nah, itu bisa meruntuhkan wibawa seseorang. Ruya dan riwayatkan apa nahu saat teman Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi innal 'abda saat teman kawula iku layakulu yakti ngucap sapa al-'abd al-kalimata ing sisi kalimat layakulu kang orang ngucapno sapa al-'abdu ha ing kalimat illa liyudhika kejaba yen to supaya guyokno sapa man dia kelawan kalimah annasa ing manungsa yahwi mongko mudhun yahwi mongko mlorot sapa al-abdu ada ingkang luwih adoh abada ingkang luwih adoh mimma saking perkara baina samai kang ing antarane langit wal ardi lan bumi wa innahu lan sak temene al abad iku layazillu yakti bakal kepleset sapa al abad an lisanihi saking lisane abad asadda ingkang luwih banget ya zillu kang kepleset sapa al-abad an qadamaihi saking dramaan sikil lorone al-abad. Nah, lu kuning pelawak terus piye ya? Saya nggak bisa menilai. Pelawak itu kan bagaimana supaya tiap kalimat yang keluar, setiap gaya ekspresi yang keluar itu bisa menimbulkan tawa penonton, ya terus penonton. Nah, niki ulama nyikapi dalil ini orang bisa ekstrim. Didelok kok di sini. Akhirnya nggak sampai haram. Mungkin makruh atau bahkan bisa saja sunnah. Dikala pelawak itu menghibur sekian orang yang pada stres daripada gendeng. Nah, ya kudu ono sing lucu sih Kak Sido. Stres. Nah, kalau pertimbangannya begitu kan guyone malah sunnah. Ngono lho. Atau misalnya dalam pergaulan sehari-hari. Tentu ya kita guyon adalah batas. Nah, kalau guyane mau tambah buyar sehingga hal-hal yang penting nggak bisa tersampaikan mergo gak iso kumpul. Ya kudu ono guyone. Nah, apa kalau ada pertimbangan. Nah, ngono-ngono itu mergo diilmuni malah jadi tepat. Apa-apa sing ketoke salah ning diilmuni dadi tepat. Ono wong ora tau guyon ngono ku ya gak enak kanca. Ora tau guyon bener. Digojloki ra ekspresine pancet. Gak respon. Gak bales. Mureng-mureng niku malah enak ada reaksi. Nah diguyoni nang meneng gak ana ekspresi mesti sing gojloki ya pegel dhewe. Nah, iki patung apa menungso apa kedebok. Nah, lihat motifnya. Karena hukum itu seringkali berubah karena motifnya yang berubah, hilang. Oke. Nah, wong akeh ngomong pancene ngono. Wong ku ning cekelane mik ya, kesalahane ya gak ada teko mik. Wong seneng bal-balan kesalahane gak ada teko sikil. Nyanyi yang ngono, kalau jatuh teko nyanyi. Lesan itu kalau sudah terpleset maka akan lebih keras daripada terpleset kaki. Terplesetnya lesan itu akibatnya lebih parah daripada terplesetnya kedua kan kaki, maksudnya begitu. Orang cerita akan ingatnya soal
kharaiti kharaid waman lan utai sapane wong utara kaningkar sapa man al-mizaha ing guyon muniha mongkodet paringi sapa man al-baha'a ing kawibawan al-baha'a ing kawibawan ai husnal haibati baguse kawibawan ruya lan dunia ada kenapa nausata menika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ketika sapa Kanjeng Nabi asumtu utawi meneng iku sayyidul akhlaqi gustine bira-bira akhlak tapi ning gak ono kebakaran malah asumtu sayyidul balaya jadi menenggu malah gustine bahaya mergo pas kebakaran cara Joko Bodo dikongkon alus karo bojone ning omah sing alus karo bojo karo anak Joko Bodo dadi alus ae omahe kobong ya tetep alus ya yo entek omahe asal tertai menang gue saya bilang lagi gustine bira-bira man utawi sapane wong iku mazaha guyonan sapa man ustuhifa mengkodet remehno apa bihi kelawan man ustuhifa mengkodet remehno sapa man bihi kelawan mizah Rawan bertakan ing hadis Pak Dailami Imam Dailami al-aqilu yatawakha bimizahihi ihda halatain apa ya tawakal apa saya ngerti apa saya ngerti apa kang berakal iku ya tawakal hati-hati sapa agen bimizahihi kelawan guyonane agen. Orang berakal itu akan hati-hati di dalam guruannya. Ihdal halata ini salah sijine tingkah loro. Ihdal halata ini salah sijine tingkah loro. Ihdal rumah utawi salah sijine halatain iku inasul musahibina nglipur para kanca watawat dudu lan seneng ilal mukhalidina maring wong-wong kang serawuh menghibur kawan-kawan dasarnya kita agar tetap serawungan, tetap kekasan. Istilahnya seni bergaul. Wasani aku lan utekan kabeh itu ayun dia yang tak ngilangi sapa man bil mizahi kelawan guyonan ma ing perkara tara'a kang tumeka alaihi ngatasi ma min sakmin
min saking Allah keelekan kang perkara hadasakan kedadian apa bihi apa hadasakan kedadian apa mati kelawan bisa min hamin saking susah. Nah iki yang guyonan itu ada kalanya untuk menjaga suasana pergaulan itu agar tetap akrab. Tapi ada kalanya guyon itu berujung ke pelecehan. Gojloki sampai sing digojloki itu yang harus kita hindari. Sing tahu ngono nang jaluk sepuro karo sing digojloki. Zen, sepuro Zen. Jadi harus terukur betul. Mergo niku nyangkut harga diri. Kadang-kadang ini persepsi kita gojloki wong enggak padha karo ekspektasi yang digojloki. Menurut dhewe itu biasa, tapi miturut sing digojloki nyinggung lah. Peka ngono lu kadang wong gak wis gaul suwe. Gak kekancan burunge gojlok-gojloki. Sepurane Gus. Wama taroka ubad dunia. Saya itu sendiri sudah gak enak. Nyelur nang nganggo laptop itu gak enak. Tatu, maketu. Oleh. Apa? Aku aslinya nyelur. Ya besar-besar nah ngono iku aslinya. Apa mana surut astaga. Surut. Menunggu bayang anakku disurut-surut itu. Aku gak tahu. Nah, susah tau aku nang anakmu nang disurut wong kok surut nang ora wae. Muntap ya. Sampean saenake ngono. Oh, celuk gede kebu. Kebu. Tapi di pondok biyen iku ya ono ngono, tapi ngono gawat kok omah ora ulangane kiai. Oh sing turu kebu. Turu. Oh sing kentutan golek. Nah. Iku biasa mangan bolet kentutan. Dadi seneng, dadi surukan. Oh sekarang kerja gue ahlinya bocor soal bahasa-bahasa. Bayangkan dunia mongko sak temene donya. Waman karaka, waman lan utai sapane wong utarakan ing sapa man hubad dunya ing seneng donya moniha mongkoten paringi sapa man hubal akhirati ing seneng akhirat. Lho iki lho gak kena pancene dibarengno. Senajan sampean niku donyane saiki, tapi karo saiki ku suwen. Senenge berlebihan. Iku dadekno rasa ku gak seneng di nilai-nilai akhirat. Senajan toh sing disenengi asline ora bejaji. Berhubung itu bersejarah atau apa jenenge? Unik ta apa lah misalnya. Nah, senenge iku berlebihan. Iku dadekno ati gak seneng akhirat. Makanya ini bangsa saliyane akhirat itu seneng ya seneng, tapi hauna ma sederhana saja. Tapi ning babagan akhirat usahakan dan kondisikan agar hati kita lebih menyukai. Jadi kan uang apa jenenge? Uang gak duwe tapi kedunya. Mergo dheweke gak nrimo, gak duwe. Terus dipikir bayangno sugih. Nah gak kedunya. Nah gak sugih. Ya sugih, mari ngono sugih. Nah itu jenenge turun amat. Bayangna dunia maka sak temene dunya wal akhirah lan akhirat. Wal akhiratu lan akhirat iku talibadani perkara kang doleki karone. Jadi dunya akhirat itu padha dolek ya.
Dia punya misi mencari. Wa matlu batani lan den dolei karone. Dan juga dalam posisi dicari, mencari dan dicari. Fatani bul akhirati mongko utawi wong kang nuprih akhirat. Tatrubu mongko dolei hu ing talibul akhirat apa dunia dunya hatta yastawfiya sampai ngerasa amrih cukup sapa man. Ngerasa cukup sapa man. Fi rizkihi dalam rizkine talibul akhirah. Wa talibud dunya lan utawi wong kang sing golek donya. Iku tatlubu dolei. Iku tatlubu dolei hu ing talibud dunya apa al akhiratu akhirat. Hatta yahuda sampai ngalap apa al mautu kematian bi unukihi gulune bi unukihi gak kelawan jadi bi bermakna dzaraf bi unukihi ing gulune man. Maksudnya ngene, wong iku ning utamane akhirat dunia iku nguber sampai dhewe wis merasa cukup wis. Panjene gak utama ya. Panjene gak utama. Jadi wong sing utamane akhirat itu malah diuber donya. Tapi nek wis tutuk cukup wis. Sementing cukup. Tapi wong sing golek donya iku diuber akhirat asline. Tapi ra kena. Mergo ora patek butuh akhir. Jadi cinta bertepuk sebelah tangan. Akhirat itu akhirnya cinta itu. Nguber wong sing golek donya. Weh, ojo golek terus. Aku iki luwih penting. Mayok-mayok ngono akhirat iki. Tapi gak digubris sampai mati. Nah, ini logika-logikane ulama. Banyak sapa sing zuhud donya malah diuber. Tapi sapa sing uber-uber donya malah kere.